Oleh to ora? Apa iku akeh iku? Mbok. Lah iku lho Mak, mek Mak. Nih. Nat. Nah iki le. Tak kanan. Sik. Ya, kata kae. Nek doyan kok. Akeh kok aduh. Promono kali kon. Mosok nanti, Mam? Iki kabeh. Iki tok juara. Iki tok. Muga kangkung mulai kabeh. Makasih. Kangkung. Oh, bek kangkung ki lho, iwak kangkung. Mari kungkum no. Buan. Ajot. Itu ki Pak. Ajot, itu ki Pak. Itu ku gini. Nanti kat sana. Iya sik. Mbak Ida sebentar telepon Pak Bateng, Pak.